Wongilah ing awit nawastu Parama Sita. Awit namastu sirat mringyang jagat karuna sirantanda kawisesaning busana. Sono sinawung lan ngelopo istun mekasih santun lampahing Buddha. Jinantur tutur katelu tulat mringlat dieng praja. Winasita ngomong parang ngene Sarabya tuming jaman wuwu. Bila-bila mengalota makata kawasaning gurita. Panurung ing ramakan matumpa panggung samurung hata. Sirep Data Pitana dikocapon hari pundhita kang kinarya kaipati dasa Purwa. Ya kemarin sawijining wiwit dasa suluh Purwa arang kawiwitan. Senajan to kathah para kawula kang sinangga marang pratiwi kang sarwa maning akasa. Kinawiting samudra loya barat senajan to kathah para kawula kang sinangga ing pratiwi. Pintrong padi negari 100 kang atus dosos 1000 kang bisa ngarekan. Nggih ingkang kinarya bukaning carita ya mabukaning kondo. Ora kaya dadi kraton Dwarawati ya Dwarata ya sinebat kraton Jenggala Malih. Cinabarating Kari sinebat negari agung Turi Agung lan uga sinebat kraton ayem tur Gehayon. Tegese ageng kathah para kawula manca praja kang andhep lamun ta tlatah bumi hari Dwarawati papaning kamulyan papaning kanugrahan papaning wahyu saengga kathah para kawula kang derek gesang ing ubane negari Dwarawati ingkang pambukane gesang musih dulu ulam ngerti lamun ta wusnya derek gesang sakontawis ing kukuban Hari Astina bisa gesang mulya ibarat kaya nandur gong sloka kukuh cindri awak kencana. Sinebat agung kathah para kawula manca praja kang sami manungkul tanpa krana binebating pancakara. Yekti ing kono ngagungake marang kang anyipta kraton uga kathah para narendra kang mudi sawi kang tinggal kaya. Sinebat ayo yekti lamun ta gesanging para nayakaning praja Magalan Negari bisa angayong marang kawula alit ing papaning plasa pradusunan delasan ing puncak ing Paraden. Sinebat ayem ya dilamun to gesanging para kawula nadyan papane tebih saking kraton gesang tata titri tentrem ayom-ayom yakti senajan to kawula cilik nanging samya darbe paugeran ing ngarsa Suntulodoe Madya mangun karya Tumuri Handayan. Nggih, ingkang sajroning singgelan ingkang lenggah wonten ing Jampar Agung Narendra Dwarawati
Orang den ucapno jejuluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Raden Narayana, ya Padmanaba, ya Harimurti, ya Sasra Sumena, ya Wisnu Murti. Lenggah wonten ing Dampar Agung Yasan dalem kang sinuwun. Wis lampit dosane Nalendra denayak sangganing para kang samya nampil upacara. Banyak dalang sarung galingan gawalika badhaken dikencana kajubas. Mulati pasiban mongko ing dalem. Kadintrangani remu menggalaken marang ingkang putra Raden Samba Wisnubrata ingkang jengkar saking Kraton Dwarawati. Citraning Wadana katiti pindha Badra Irawan. Badra ani rembulan Irawan mendung. Yayah sasangka kang kinungkulan Bimantaka. Nadyan to kathah para kadang lan para putra Sentara kang parangai. Para dene boten wonten kang kepareng abiyantara kejawi ingkang raka ing Mandura Prabu Baladewa. Yaka Krasana, ya Prabu Baladewa. Tambak Yudha. Prabu Baladewa mengerahkan ingkang rayi Garbaruci boten sanes ya mung Raden Setyaki, ya Bima Kunting, ya Wresniwira, ya Tambak Yudha. Satriya sekti kalintang jayaning perang wenang dados bebeteng negari Dwarawati. Raden Setyaki mengerahkan ingkang raka Rekyang Patih Udawa, ya Sang Kresnengkara nadyan to kapernah sepuh mungguh marang wong agung Dwarawati. Nanging keparipaksa mung kaya Kanjeng Kanda Bandara dina pareng adep Hanata ngingtraksilan napa kasaken jaja nuntuna muka. Nalika semanten Rekyang Patih Udawa ngraosaken guguk gagap dupi mulat rawuhipun ingkang Raka Mandura Prabu Baladewa. Galeyak minggah Datulaya ya gampyuk relangkulan marang ingkang rayi Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Sirep Data Pitana Sirep Data Pitana tan ana samya sabawa. Ron-ron datana ingkang ngobah samilana datana ingkang lumampah. Kagiyating para wadya kala wonten jabaning Stinggil. Yen sinawang sangka katebian kaya gabah dening teri. Yen dipun raosaken kaya bisa jomplang-jomplang jagat. Ana ing para wadya kala jabaning Stinggil. Kanca maju sakset, kanca brodhok, kanca maju.
ing pasewakan Sutara kang maneka warna Sebagung musfiteng Udyono Nyang panjenengan sarwa manik ora banyo sumirat kenyaring kejo waran
lan sisiring Andrengkang Puspitorum kasiring samirana amri kadung kang mangambang ngas gandhanira jagat mangestu koro ya jagat raja dewaku Koko Prabu Baladewa non mangke Koko Prabu Baladewa jimat sesembahan kula jimat pepunden kula saestu akarya gugup gagap manahipun ingkang Rayi Ndorowati dupi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu tanpa cecolok ingkang saderengipun rawuh wonten ing Stinggil ing Ndorowati menika Koko Prabu saksampunipun lenggah langkung prayogi Koko Prabu kula ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sangadhawi pepada paduka Koko Prabu kadang werda kula Koko Prabu Baladewa duh Yai Jagat Dewa Bathara. Iya Yai Ndorowati akarya suka marwata manahipun kakang bareng ingkang kakang prapta ing negara Ndorowati dina samengko iki Yai kaparingan pasugatan pangandikan sira Yai marang pun kakang tak tampa ora ana pangestunipun kakang Tampanana di gawe bunga rasanipun kakang prapta ana ing Stinggil negara Ndorowati iki Yai Prabu Ndorowati Yai Prabu Sri Bathara Kresna
kula pundi dados jimat paripé ndadosaken kasantosan kula Koko Prabu. Monggo Koko Prabu kaprayogaken anggen jenengan dikala lenggah wonten ing Singgil Dwarawati mriki. Yo Kyai Dwarawati kaya wis ora kurang prayoga pratanipun Kakang dina samengko iki Kyai Dwarawati. Kadyan ingkang Rai aturaken sembah pangabektinipun Rai Garboruci kunjuk wonten kersanipun Koko Prabu jimat pepunden kula Koko Prabu Baladewa. Ya Syaki tak tampa si Adi ngabekti marang pun Kakang ora lewat pengesunipun Kakang tampanono ya Dimas Syaki kapundi dadosaken jimat paripé cahya nur cahya mugi dadosaken kasantosanipun ingkang Rai pun Setyaki boten langkung sekecahaken anggen jenengan dikala lenggah Koko Prabu Baladewa. Ya Syaki ora kurang prayoga anggonku sowan prapta oleh Singgil negara Dwarawati kene. Sinuwun senadyan ingkang abdi Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula wujud. Duh jagat Jawa Bathara sing gedhe pangapuramu yen to sira Kakang Patih Udawa ngaturake bekti karo aku, yen Yayi Kresna ngaturake bekti bakal tak tampa. Yen to Kyai Setyaki ngaturake bekti lawan aku mesti bakal tak tampa. Nanging nuwun sewu, yen to Kakang Udawa ngabekti marang aku sing gedhe pangapuramu ora bisa tak tampa. Waduh, lajeng dosa kalepatan kula menika menapa? Teka paduka mboten nampi pangabektinipun kula. Menawi kula lepat kula nyun gunging samudra pangaksami diwaji. Kakang Patih Udawa kula ngene ya Kakang. Antarane Baladewa karo Udawa iki wis rawuh ora mung sedina rong dina. Nanging wis ora bisa diitung nganggo wilaning driji. Tahun-tahun wiwit Baladewa kuncung nganti gelung nganti aku dadi ratu kaya ngene iki, kowe karo aku serawung ana ing Widara Kandhang. Dimomong dening bapa Sagopa lan biyung Sagopi, monggo yen didelok saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula jamak lumrahe aku sing kudune nampa pangabektine Kakang Udawa. Dosa lan welak ing Jawata apa sing gak sandang yen to aku nampa sembah saka wong tuwa. Mula kosok baline nadyan aku wis dadi ratu nanging aku ora bakal lali marang tancepe sedulur. Mula pangabektine Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh. Mboten nyuwun menapa-menapa teka kula nampi pangabektinipun saking Nalendra. Nggih menika Nalendra saking Madura. Sinuwun dawah sami-sami kemawon. Lajeng sekecahaken anggen jenengan dikala lenggah diwaji. Iya Kakang Udawa ora kurang prayoga sowanku ana ing negara Dwarawati kene. Niki mestaken dawuh. Ayo Kyai Prabu Kresna, saka pangintenku iki cetha terwaca ana wigati merga iki dudu dina pisowanan si Adi ngempalake para kadang kalebu ingkang neraka tinibalan. Janjane ana apa? Jane ana apa? Dirembuk mbok menawa rawuhipun Kakang bakal bisa dadi mudhari bebununging pegalipun Rai. Kyai Kresna, yen to si Adi duwe bebununging pegalih ayu aja kesuwen enggal atur marang pun Kakang. Muga pun Kakang bisa bantu mudhari weting pegalihmu. Kyai Prabu. Lem-lem ramyaning Kang Driya. Le
Engdia satu retan limut kabyatane rojet Ramendri Yama Nawo Kagunging wangi seso waleh-waleh menapa ingkang badhe kula aturaken boten wonten sanes ngelingi babagan putra Paduka ing Paranggaruda Samba Wisnubrata anggenipun sampun wonten setunggal candra etang kelenggan menika saengga samangke linggar saking Praja Drawati Koko Prabu mongko boten wonten kori kang mengondo-ondo ingkang suminggi damen ingkang tinumpuk wah lun-lunan ingkang puntes Koko Prabu lho anakku Samba Wisnubrata lunga saka Drawati kasinggihan mekaten Koko Prabu kowe datang langkah senyatanipun manak kula gandeng Samba sakmenika nadyan sampun ndungkak dewasa nanging lare ingkang boten ate nilar Praja Drawati mila ampun ngantos kasurutaken margi ingkang boten sae saha menawi ngantos kasrimeting ngaradan menawi wonten tanwandi namung ingkang rayi kang kapitunan mila Koko Prabu nyadong rawuh Paduka menika supados ngrencangi ngrembak kentranipun ingkang putrapun Samba Wisnubrata menika kala wau Koko Prabu woh latala Jagat Dewa Bathara Kosik apa si Adi wis nyuwun pambiyantu para resi Dewa Sugata miyang para pinter mongko nyatane akeh para pandhita ingkang dadi sumitrane yai apa ora mbok suwuni pambiyantu nduduhke gedene nemokake neng ndi dununge Samba Wisnubrata ing ana wektu dina iki sampun boten kirang-kirang anggenipun kula ambudidaya sakkathahing para brahmana pandhita wikursi supados ngupadi wonten pundi dunungipun Samba parandene sawetawis ingkang katindakaken gagar-wigar tanantuk karya malah ketingalipun ingkang rayi kewala kadipeten dedet limengan Koko Prabu latala yai Jagat Dewa Bathara jagat mangestu para yai kula Koko Prabu iki tutukulaning tetembungan sapa nyilih mulihake sapa utang kudu nyaur sapa nandur kuwi bakal mundur kahanan mengkono lagi nemahi marang sira yai liripun menika kados pundi Koko Prabu dene Paduka paling dawuh kados mekaten
Pun Kakang dawuh kaya mangkono, sapa nandur bakal ngunduh mau jumbuhake marang lelakone sira Yayi nalika semono dek isih enom yen siap digelingan biyen kowe kuwi lunga kaya samba. Kowe lunga kaya samba lunga ana ing Praja Ndrawati kene. Kuwi wis trep kelawan lelakonmu dek biyen kuwi jenenge nundhuh wae pakarti. Manggirumin Koko Prabu telaman kula ing kados pundi saha Koko Prabu kula boten kemutan babagan menika. Wah, aja lali kowe. Apa malah ketok lali? Nalika jaman nom-nomanmu biyen, kowe urip ing Widara Kandang kelawan pun Kakang digula mentah marang Bapa Sagopa lan Biyung Sagopi. Kaya ngapa kowe le gawe bingung wong sak omah, wong sak kademangan, pendak-pendak si Adi lunga saka kademangan mongko ora ana sing dipamiti. Gek kuwi hitungane ora mung dina, nanging minggon sasen ora ana sing tok pamiti sak kademangan geger kabeh wektu kuwi. Goleki kowe kuwi nek kowe kelingan. Yen si Adi selak rapopo ning iki ana seksi ya kuwi Udawa bisa paring seksi ya ora Udawa iki kasih dia mekaten diwaji malah piye rikala nem-nemanipun menawi kula boten purun dijak kesah menika kula dipun ancem boten badhe dipun srawungi malih kaliyan Narayana rumiyin nggih menika Kresna sak menika kasunyatan jiluwi. Nah kuwi diruwoke mula lelakon kaya mangkono iki kuwi wis trep karo lelakonmu dek biyen kuwi jenenge kowe ngunduh wae pakarti. Saiki sira Yayi wis ngrasakake hukuming tumindak utawa hukum karma. Maten Koko Prabu. Iya. Salah sawijining hukum sing ora bisa diwakilake kuwi hukum karma. Kabeh hukum bisa diwakilake kejaba hukum karma, hukum adat lan hukum alam. Karone hukum negara. Inggih sakmenika Koko Prabu. Matur sembah nuwun sanget gunggih panuwun kang tanpa pamidine paduka sampun tarbuka dhateng raos kula boten ketang saged radi lomba manah kula Koko Prabu. Saniki sedaya sampun kula pasrahaken dhateng purbaning Hyang Naga Kewasa Koko Prabu. Iya Yayi kuwi ingkang wigati kang luwih prayoga jalaran tumrapun Kakang sakabeh lakon kuwi mau wis ginaris dening Kang Maha Kuwasa. Ya mung adile kuwi dilakoni kanthi ikhlas jalaran pacoban kuwi mau wong kabeh mesti bakal nglakoni lan dadi kewajibane wong urip ana ing alam padang iki. Monggo sing jenengane kewajibane urip ora bisa disuli, ora bisa diwakilake dening wong liya. Ora bisa ditandangi dening wong liya, kuwi ora bakal bisa. Mula yen wis saguh urip, ya kuwi tetep kudu saguh nampa kewajibane urip. Bunga, susah, abot enteng, bejo cilaka, kuwi kabeh rasane penandang sajroning netepi jejiban. Gelem ora gelem kudu gelem nglakoni wong wis kebacut urip. Mongko ingkang tuminta wong urip ngono rata-rata mesti nampik lan milih emoh saiki njaluk sesuk, emoh sing kaya ngono njaluk sing kaya ngene. Ngono kuwi. Mula banjur tuwa pambudidaya ning manungsa kuwi mau Yayi Darawati. Sigra para kang tuminggal prangacampur
samya medali oleh raja dewe tengkoto kawanggung mangucang itu benjang sangat jimi jeladinyo Natali Dosa Suralaga kaya buta sing ngorokin Adi Tonggo Dendanyo Mangan bapoyo Dereng paripurna dina medal sabda binyawan sabda nganggung Indrawati lawan ingkang Praka Mandura kasarut dereng jaba piyangarsa takeping mburi kalau ing Purwadya Bala wonten jabaning Stinggil Binatulata sinten ingkang wantun mancat ponca niti kaya utusan saking negara Astina Pandhita Sangka Sokalima dasar ingkang adi kepatihan Patih Harya Sengkuni Galiah Pidasata pinanging Rama karya tingak kang samya bulan
Mendaulun toto lenggah kira Dutaning sang loro pati angujung asta kalebisan tubuh bagi anu ngono mukhan wasna jojo ando sabdaning nata mawantya antya dereng sawetawis anggen paduka paring dawuh menika ketingal rawuhipun Bapa Mandraguna ing Sukalima ingkang sesarengan kaliyan Raden Patih Haryo Sengkuni Para Prabu. Kuwi ladang sumangga ngabraja Andamar Sasi Dita Anawung Gati sajak ana wigati tumuli dangunen apa wigatine Diri Bekalan Durna lan Raden Patih Haryo Sengkuni tumeka ning Praja Drawati kene yen to becik mokal gawe si Adi munggah gawa leksana sumabeda lawan Boma. Nanging yen kirane ora becik pakardine utawa tekane iki ora apik, aja dikangelan ana wong tuwek loro sadhuk negara. Kula aturi sabar sawetawis Koko Prabu kaparengaken anggen jenengan dikala nikah. Wonten sampinipun ingkang rayi. Iya ya iya. Bapa Mandraguna sawetawis rawuh bapa ing Sukalima kula ngaturaken karaharjan rawuh jenenganipun Bapa Mandraguna. Raharja Bapa rawuhipun wonten ing Stinggil Negari Ndrawati mriki. Kadang berkutut macan-macan lho. Lho kok tak kandung manuk cilik dasi gundul. Kono makaten gareng to inggih. Matur sewu sembah nyuwun. Sak langkung suka marwata suka raosipun manahipun ten Bapak. Dupi kula tampi tinimbalan anak Prabu Ndrawati wilujeng ing Sambikala tansah kawigaten durga Medakala sirna sowan kula tebih saking Sambikala namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula nggih kula aturi kunjung wonten sanipun anak Prabu Sri Bakala Kresna. Bapa Mandraguna sampun kula tampi akarya wirawaning manah kula boten langkung kasekitaken anggen jinandika lenggah Bapa. Nggih nggih matur sewu sembah nuwun. Sampun boten kirang prayogi sawanipun kang Bapak Sukalima dinten samangke menika. Paman Haryo Sengkuni ngaturaken raharja rawuhipun Paman Haryo Sengkuni. Nggih. Inggih sinuwun Prabu Ndrawati tansah pinayungan kawigaten manggi basuki sowan kula
namung keparenga kula ngaturaken sembah sumeng kemeng pangabdi kula tunjuk ingkang abdi kepatihan mugi tunjuk wonten ing sandhaping pepodo dalem anak Prabu Ndarawati nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih paman akarya suka marwata suka birawaning manah kula boten langkung kaskecaken anggen jenengan dikolinggah paman Haryo Semuni inggih nggih sampun boten kirang prayogi iswanipun ingkang ngabdi kepatihan ing dinten saman nggih menika sinuwun Bapak Permadana katuran raharja rawuhipun lho anak Prabu Baladewa lagi lah kok gawatan mriki nggih nggih sampun sawetawis kula sowan wonten ing Dwarawati menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Mandura menika negarinipun kadang kula taruna Yayi Kresna oh nggih kula mangertos kok wilujeng rawuhipun nggih nggih wilujeng nggih nir ing sambikala kula ngaturaken salam taking kula kunjuk wonten sampun Angger Prabu Baladewa nggih kula tampi kaskecaken anggen jenengan kula pawan Brandana sampun boten kirang prayogi nggih matur sewu sembah nuwun Paman Haryo Semuni katuran raharja paman anak Prabu Baladewa inggih kula ngaturaken sembah kula kunjung nggih nggih kula tampi sekitaken anggen jenengan kula paman Haryo Semuni sampun boten kirang prayogi nggih matur sewu sembah nuwun tanpa upami dene paduka sampun kepareng nyugata rawuhipun ingkang bapa kepagian matur sewu sembah nuwun nggih paman Haryo kasinggihan katen paman wonten wigatos menapa bapa dene paduka bapa rawuh wonten ing Ndarawati mboten cocok ingkang saderengipun malah sesarengan kalian paman Patih Haryo Semuni menawi saking pikajengan bapa piyambak lajeng mengku suraos ingkang kados pundi nanging menawi dipun duta dening Yayi Prabu Duryudana menapa surasaning duta menika kala wau bapa nggih sampun dipun keparengaken matur sampun kula keparengaken purba wasesa kula sumanggahaken nggih biar matur sewu bangun matur nuwun sepisan sowan kula dhateng negari Ndarawati menika ingkang langkung wigatos menika tuwi dumateng anak putu kula wonten ing mriki kula bambang lho nggih yen anak Prabu Ndarawati menika saged nata kendhalining praja ingkang kados mekaten Pak syukur badhe sewu menika pikajenganipun tiyang sepuh nggih kados mekaten jajatanipun panjenengan menika jawah sepuh tinimbang panjenengan menika kula dongaaken wonten pertapan nggih kula dongaaken ngeten kula menika kadhapuk brahmana wonten ing negara Ndarawati kedah adil surasanipun anak Prabu Ndarawati menika nggih anak kula Ngamarta menika nggih anak kula Urawa nggih anak kula kabeh putu kula padha dene donga pangokane sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dapur dipun utus sinten ingkang ngutus panjenengan rawuh wonten ing pinggir negari Ndarawati mriki boten sanes karo anak Prabu Duryudana ing negara Ngastina nggih wonten menapa dene Yayi Prabu Duryudana teka ngutus paduka bapa Menban Durna rawuh wonten ing mriki bapa menika ngaten nggih udakara sampun wonten setunggal candra ingkang lenggan menika sesasi lampah menika anak kula Prabu Duryudana
Nika boten purun lenggah siniwaka wonten ing Garing Ngastina nadyan sampun pepak andel mantri bupati sampun nglumpuk sedaya komplit ning anak Prabu Duryudana menika boten kersa tedhak dhateng singasana boten purun manggi kaliyan para pepunden para nayaka saben-saben namung mapan wonten ing sakebete kejatan. Wanci prayogi kula wantun-wantunaken supados marepeki sinuwun Ngastina wonten menapa kok sebabe dene boten purun manggi para nayaka sareng kula desa Krembak kebleber pangandikanipun anak Prabu Ngastina bilih piyambakipun nembe nandhang nelongso nangis patosipun keronto keronto-ronto inggih keronto sebabipun menapa Bapa Merbatuna boten perkawis babagan negari tuwin babagan para kawula menika sanes dumugi samekaten negara Ngastina menika katon ayom-ayom tentrem gemati para jinawi tok titi-titi raja nanging dipun wigatosaken anak Prabu menika sampun wonten setunggal candra ingkang anggaran menika dugi sak mangke putra Pangeran Patri Ngastina nggih menika wayah kula pun Sarja Kusuma linggar saking negari Ngastina. Nah niku lho sing dadi masalah. Maka mboten wonten ayaka ingkang nampi pitugasipun wayah kula pun Sarja Kusuma boten wonten babaran ingkang menga kandha ingkang sumindhih tunggal mawon boten wonten ingkang dipun pamiti. Kodhem suparinggalih anak Prabu Ngastina sampun ngrawuhaken para Brahwana Siwa Sugata miyang mintuna miwah pandhita pinter supados ngupadi wonten pundi wayah kula Sarja Kusuma malah parandene gagar wigatanana karya uga iguh budidaya. Sedanten boten saged merantasi. nuwun sewu Bapak kula tak ngatur kalih jenengan Inggih. panjenengan menika japukanipun wonten negari Ngastina menika napa? Pendhita. Lah gene pendhita. Panjenengan menika nyatane pendhita ratu kudune sampeyan niku wis kondhang pendhita monyor-monyor megek wakiseng esti ngendi papan wis ngerti. Sampeyan pendhita ingkang kecaring cipta guna kasantikan wis mumpuni kudune sampeyan niku iso ngerti dununge Sarja Kusuma kok dadak sampeyan tekan mriki niku jane kenapa? Mangke riyen ta apa dipecat? Jare-jare apa dipecat? Niki mau dumugi pundi? Sarja Kusuma. Sarja Kusuma. Menika kesah. Para winasis, para dukun miyang sarjana seni sak pinturipun boten wonten ingkang merantasi gawe. Boten nanten ingkang sami nemokaken kula piyambak nadyan to sampun manekung puja brata nyuwun pariparaning dewa sampun nelasaken menyan pitung tumpuk. Nanging kula menika boten saged manggihaken Sarja Kusuma samangika dumunung wonten pundi. Lajeng anak Prabu Ngastina utusan dumateng kula. Bapak Begawan, kula aturi sowan wonten ing Praja Ndarawati, sowan Koko Prabu Bathara Kresna supados nyuwun pirsa wonten pundi dunungipun anak kula Sarja Kusuma. Mergi panjenenganipun nadyan to titah semantap ning Soca Bathara nggih menika titising Sang Bathara Wisnu dewa sing tukang ngandung kabagyan. Manawa nonton Ndrawati menika saged nemokaken wonten pundi dunungipun anak kula Sarja Kusuma. Lah kula lajeng bidal wonten ing mriki. Ngaten nggih. Pila kula nyuwun menggalihaken menika anak Prabu Ndarawati
kepareng dinten mangke kaparingan dawuh dhateng kula wonten pundi dunungipun wayah kula Sajo Kusuma menawi tasih gesang wonten pundi kuwan papanipun nanging sampeyan menawi sampun pecah wonten pundi bathangipun cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Penembang Durna Kula nggih kula estunipun menapa ingkang dados aturipun ingkang bapa kula wau sampun kula tampi. Kula ugi boten badhe selak wonten tiyang nyuwun pitulungan ingkang putra ing Ndarawati tentu badhe kula paring pitulungan. Napa malih Yayi Prabu Mestina menika tasih kadang taruna kula piyambak. Yen ngantos wonten menapa menapanipun ingkang ngembet dumateng Sarja Kusuma kula ugi nderek kapitunan bapa. Nanging nuwun sewu bapa menapa bapa boten mangertos dhateng kawontenan kula ingkang wekdal samangke menika bapa. lho bab napa nggih Nembe mawon kula ngrembak negari Ndarawati ugi nampi pepeten. lho sababipun Kok sampun setunggal Candra menika putra kula Samba Wisnubrata ugi kesah saking negari Ndarawati. Samba kesah saking negari Ndarawati. Kasinggihan mekaten Bapak. Oh, dalah iki nih. Kula Kakang. Samba ya lunga lho. Monggo ya entuk sesasi. Lesmana ya lunga, Sajo Kusuma ya lunga. Kayak dodolan nanti. Kula piyambak nggih boten ngertos. Kula WA dhewe pasti kan. Kok sajane lelakon iki pun digawe dening Kang Murbin Jagat pun yen lapun dipun besek rembak mawon kajenge duduke wonten pundi papanipun wayah kula Sajo Kusuma. Oke. Ngaten nggih. Gandeng kula menika dutaning Nalendra. Yen kula mangke wangsul wonten ing negari Astina nanging boten angsal damel, menika mangke saged ageng sapu dendhanipun saha paukuman ingkang kula tampi nggih. Mila dinten mangke boten ketang saklimah pangandikanipun paduka. Ngendika kemawon menika Sajo Kusuma wonten mriki sakmenika sawekaten tasih gecang menapa sampun pecah menika cekak menawi kula mangke wangsul wonten negari Ngastina dados aturipun anak Prabu Duryudana menawi kula wangsul negari Ngastina kok mboten beto kabar saking Sarja Kusuma saged ageng sapu dendhanipun ugi paukuman ingkang kula tampi nggih. Inggih Bapak. Nanging sampun kula aturaken wonten ing ngajeng bilih kula boten mangertos jalaran manah kula nembe peten sabab anak kula ugi kesah saking negari Ndarawati. Monggo nyatanipun menawi kula boten kepanggih kok kula lajeng saged manggihaken atmajanipun Yayi Prabu Duryudana. Menika boten sinurah ing jagat cinacating sesami. Ing ngatasipun kula tiyang sepuh boten saged mulyakaken anak. Bapak Dono ngertos piyambak menawi kula madosi Sajo Kusuma lajeng kula saged manggihaken Sajo Kusuma ning anak kula dereng kepanggih. Jagat menika sinurah yen to kula menika tiyang sepuh ingkang boten saged damel kabagyanipun putra kula pun Samba Wisnubrata ingkang samangke linggar saking Praja Ndarawati Bapak. Bapak Durna nate ngertos piyambak bilih tiyang sepuh menika ibaratipun mripat kaliyan jempol suku. Mripat menika tiyang sepuh, jempol suku menika lari. Menawi jempol suku menika sandung boten saged dipun perintah
mripat tentu mrebes mili ngraosaken sakiting jempol suku. Nanging yen mripat keculek jempol suku mboten ngraosaken menapa-menapa. Menika embanipun tiyang sepuh kaliyan anak mila bapa ampun ngantos kula dados tiyang sepuh ingkang boten saged sapradah dhateng anak kula. Nun sewu menawi bab entranipun Sarja Kusuma saking negari Ngastina kula boten saged matur jalaran manah kula tasih peten dipun sababaken kesahipun anak kula Sangga Wisnu Brata ingkang samangke sawetawis tinggal saking Praja Ndarawati bapa. Menawi mengaten panjenengan mentala dhateng kula. Lho, mentala ing bab menapa? Menawi kula mangke wangsul wonten negari Ngastina yen boten angsal pangandikanipun saking anak Prabu Kresna, kula dipun copot kelungguhan kula minangka dados pendhita wonten negari Ngastina. Menika perkalisipun panjenengan sanes perkawis kula. Kenging menapa salah sawijining brahmana dipun utus kaliyan Nalendra boten mawi petang ingkang ganep. Kedahipun panjenengan ugi metang-metang lelampahan mangke badhe kados pundi menawa angsal damel kados mekaten. Nanging menawi boten angsal damel ugi kados mekaten panjenengan gadah ketangan piyambak amun ngantos sagah sendika nanging boten angsal damel. Menika tegesipun panjenengan tiyang sepuh ingkang boten saged metang lelampahan ingkang badhe kelampah. Lah niku dadi wong tuwa iki diitung-itung dhisik. Aja mung waton mangkat. Sampeyan niku pendhita lho. Iki Dad, pancen kula menika pendhita. Nanging kula menika namung pendhita komanan. Dikon ngalor ya kula ngalor, dikon ngidul ya kula ngidul. Dibalake ngalor kula nggih ngalor, dibalake ngidul kula nggih ngidul. Nun sewu kula tak takon kali sampean. Pak napa? Sampeyan niku pendhita napa watu? Watu. Anu pendhita. Nek watu kula bangke sakniki. Mboten. Nek sampeyan niku pendhita kudune sampun saged utawa iso manggi bab-bab ingkang kados mekaten. Menika kudu dipun itung langkung rumiyin. Niki negara Ndarawati lagi nampi pepeteng merga Samba lunga. Sampeyan aja butek-butek katentreman negara Ndarawati, aja ngobah-obah katentreman. Teko-teko takon lungane Sarja Kusuma, mongko Samba durung ketemui. Janjane sampeyan niku motor apa bocah? Ben anten sing singgel langsung saya. Mangke minta kedadosanipun boten sae. Kula menika pendhita nggih. Kula menika pendhita kongkonane ratu. Niku abot lho sangane kula. Kula pinaringan purba kawasesa yen anak Prabu boten maringi ngertos wonten pundi papanipun Sarja Kusuma tinimbang kula dipun cacat tiyang sanegari pejah kula entengaken wonten negari Ndarawati nggih. Panito kang kinaryo angsik Bendo kumbang cematu sarining tawang Susu angin ngendi nggone Oh sampeyan petenteng niku lajeng napa? Lajeng kula panik. Apa jare? Kula tekati. Kula iki dutaning ratu ning kene media elek. Malah dianggep pendhita sing ora iso mikir, ora iso mitung lakon sing bakal kula lakoni. Kurang ajar. Kepeksa kula wareni lan kula ajeng meksa ngagem cara kados pundi, kula ajeng meksa kula keduduke wonten pundi dunungipun Sarja Kusuma. Timbang kula mriki dipun pancung, dipun
tugel kula kaliyan anak Prabu Duryudana. Nek sampeyan ajeng wantun niki mangke kririkan dadi grojogan kedhiya dadi tangisan lho. Apa sampeyan pun sawega mun siap yen to dadal perang wonten ing Praja Darwati. Perang. Nek pancen sampean wedi mati manut. Minggat sawene. Kula mati ten iki malah sembodo tur gleleng timbang kula mati wonten ing Praja Darwati. Ngestina mergo dipun hukum kaliyan anak Prabu Duryudana. Almung kula mati ten iki kula wujudi. Nekat. Pun sampeyan ajeng nekat tenan iki. Nekat. Nggih pun dikecake kula tak. Keluar itu. Kula tak medal mawon. Nek sampeyan nonton napa-napa pun boten sambat kaliyan kula nggih. Pakai cilik. Ketune ra tau ganti saiki kacamataan lek isih cilik wae ora. Sekongi. Ya, kula aturi mulung dumateng ingkang Bapak. Sepisan malih kula nyuwun pirsa wonten pundi dunungipun Sarja Kusuma ing wekdal samangke. Menawi panjenengan boten maringi ngertos wonten pundi dunungipun Sarja Kusuma. Wah. Dinten mangke kula boten badhe wangsul nadyan taun ana pindhanana. Kula boten badhe ajrih menawi dipun rembak sarmatos sing balung ulet ing kulit. Bapak Durna, Kula boten maring ajawu. mriki wonten pasewakan agung mriki wonten ing Praja Darawati. Ampun ngantos kula menika mboten enget kalian Purwoduksina amargi kula menika dhahar pangandikanipun panjenengan. Bapa dipun pidhangetaken sepindah malih. Kula boten mangertos wonten pundi dunungipun Sarja Kusuma. Yen ana kowe cetha ratu goblok. Yen ngono kowe cetha ratu bento. Kowe Ratu Darawati dising sangat Bathara Wisnu mengabang-abang lambe-lambe katane. Kabeh ning kabeh ana kabare ning ora nyatane kabeh ning abang-abang lambe. Kondange dising sang Bathara Wisnu ngerti sadurunge winalan ning kowe nyatane blas ora ngerti apa-apa. Oh, tak loke ning jagat kowe. Yen to Ratu Nata Darawati ku ning apus-apus ning kepengin kondang ning ora nyatane. Hei, Satyaki wae. Wah, patut. Pendhita rasa gawe becik. Satyaki ratune dolek orangke mamet cicil matane. Goblok. Wah, pate mangan gaji wuto ya wis Satyaki kae. Bapak Prabu. Apa? Kula aturi lenggah, kula aturi sabar langkung rumiyin. Lho, aku ki nesu. Inggih, kula menika ngertos. Nanging kula aturi sabar langkung rumiyin. Bapak Pandhita Durna menika pancen gadhahi raos jengkel kaliyan kula. Jenyatanipun kula boten saged nduduhke wonten pundi dunungipun Sarja Kusuma. Nanging panjenengan menika ngertos piyambak bobote ngabot dados jutaning ratu menika kados mekaten kedah notohke marang pati uripe kagem kelanggenganipun ingkang utusan. Iya, aku ngerti. Ning negaramu iki ketekan wong budine Candala, ngonek-onekke kowe. Aku iki kakangmu, krungu kaya ngono abang, kupingku lha kok kowe meneng bae. Manah kula nembe peten, Bapak Prabu. Lajeng sakmenika kados pundi menawi Bapak Durna sampun diperjaya dening Satyaki. Jenyatanipun Bapak Pendhawan Durna mriki mesti kanthi Kurawa 100 cacahipun. Sinten ingkang tanggal jawab? Lho, aku tanggung jawab. Nek Kurawa cacah 100 aku wani.
Lah nggih. Panjenengan menika beto rencang. Lho, ora. Lajeng lho, lah gunane apa utawa barang kuwi? Utawa kula wonten paring dawuh. Gelem ora ngewangi Koko Prabu Baladewa. Mboten. Lho. Kok ora piye? Kula menika Suwita Prabu Dorawati ingkang gaji kula pendhak sasi menika nggih. Koko Prabu Kresna ingkang ngopeni kula ingkang maringi kula tunjangan menika nggih Koko Prabu Sinuwun Prabu Kresna mekaten. Wula elek. Hei, gajimu piro? Bayarmu piro? Tak undhahi. Tak undhahi ini wis kok brangkang saka nglendakene tekan Bangun Jiwono. Koko Prabu kok gojek sak gelemipun piyambak. Piye ya? Kula aturi sumusul dumateng Setyaki Koko Prabu. Ampun ngantos Setyaki menika katemu ing payuh katemu ing rono. Iya. Yen kula aku tak bayantu marang Setyaki, tak padhangke negara Dorawati sangka para Kurawa. Nggih, Koko Prabu. Sakmenika kula nampi nawala. Lho, apa ya? Menika sampun wonten pawartos saking negari Ngamarta menawi Ngamarta ugi nampi pepeten jenyatanipun Abimanyu ugi linggar saking negari Ngamarta angsal Sunggal Candra menika Koko Prabu. Lho, Abimanyu lho lunga. Kasinggihan pekaten kuwi dalah. Banjur piye, Yai? Kula badhe budal wonten negari Ngamarta. Badhe madhangaken kahanan nanging sasampunipun Koko Prabu madhangaken kahanan Dorawati. Yen Dorawati sampun padhang kula badhe budal wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Yo, aku tak budal mrepeki karo para Kurawa. Aja nganti ana kawula sing kena payuh kateng ing rono. Sembah kula nderekaken paduka di Koko Prabu Baladewa. Kakang Pati Udawa, kula wonten paring dawuh sinuwun. Budal yang Praja Dorawati wonten ing alun-alun negara Dorawati. Kanthi Yayi Setyaki lan Koko Prabu Baladewa. Aja nganti kawula kena payuh-payuh katepeng rono merga kahanan iki Patih Udawa. Iki mestake dawuh ayo lho. Wis kaya ora ana dawuh meneh, ingsun bakal undur ana ing Kedaton. Wis paripurna dina medhar sabda wong agung Dorawati. Sigra tedhak wonten ing Gampar Agung Dorawati. Yen Cinandra ngerang tiasing Samnata wau.